sabun mandi, odol, sampo, dan lain-lain. Wis podo entek kabeh rek. Ngene iki berarti wayahe blonjo bulanan. Wayahe, wayahe. Ana Mas Dafa. Atene nang di Mas Dafa? Iya rek, iki aku atene blonjo bulanan rek. Sabun, sampo, dan lain-lain wis podo entek. Oh, atene blonjo ta? Berarti atene nang walunge Caikin. Wah, ya enggak rek. Mosok blonjo kok nang warunge Caikin. Ngerti aku? Pasti atene blonjo nang pasar ya Mas Dafa? Enggak lah rek. Wis gak jaman rek. Blonjo kok nang pasar. Lah terus sampean atene blonjo nang ndi Mas Dafa? Aku iki atene blonjo nang minimarket rek. Minimarket Alfa Indo. Wah, ya Mas Dafa iki? Wis gak gelem maneh blonjo nang pasar. Yo gak masalah serak. Atene blonjo yo bebas-bebas sae. Ya wis, lek ngono rek. Tak tinggal dhisik. Selawan. Dadah. Yo yo Mas Dafa. Hati-hati ya, Mas. Yo, teko Alfa Indo rek. Mari mlebu tok. Wis, asene uadem. Selamat datang di Alfa Indo. Selamat belanja. Nah iki lho rek, sing paling tak senengi. Lihat mlebu kene, pasti disambut selamat datang. Ini iki lek nang pasar utawa nang warunge Caikin juga ono rek sambutan-sambutan koyo ngene. Ya wis, saiki kali blonjo enak rek, kali njupuk-njupuk barangnya ae. Engko mbayare nang kasir. Lah iki ono sabun, sampo, odol. Wis, iku kabeh pokoke rek jenenge ae blonjo bulanan. Nah, saiki wayahe bayar rek. Wayahe, wayahe. Belanjanya sudah habis semua Mas. Loh, kok sampean cak kasire? Ya jenenge ae golek duit Mas Dafa, sing penting halal. Oh, ngono ya cak. Ya wis nang dihitung cak. Aku atene bayar. Sudah? Belanjanya ini semua? Iya. Kartu membernya ada? Tidak. Mau sekalian isi pulsanya? Tidak. Atau mungkin mau nambah rotinya? Tidak. Lagi promo loh ini? Tidak. Beli 2 gratis 1? Tidak. Tebus murahnya ini Mas, tisu cuma 5.000? Tidak. Atau mau nambah telur? Tidak. Minyak telon? Tidak. 200-nya boleh didonasikan enggak? Tidak. Sudi aku rek, ada banyak yang susah. Loh, iki kok tumben pembukaane kok ambek sampean Mas Dafa? Loh iya rek. Gue iki kafe, penulis skenario. Biasanya ini iki kan, kon mbek dulu. Yang pertama muncul, hari ngono, lagi aku sih muncul. Ya makanya iku. Terus, saiki culo nang dilek. Lambo rek, aku dewe yo gak ngerti. Ya wes lek ngono, ayo digunakan rek. Siap, 86. Seyo, iku lo are. Lagi lo apa iku yo? Maya iku culo. Ternyata lagi asik menikmati es teh sendirian. Tiba-tiba gak gelem bagi-bagi es teh ya. Ya apa? Lek disautai es teh. Mari kono terus disedot bareng-bareng. Wah, iya lek. Masuk Mas Dafa. Wes, gak tes wey. Ayo langsung disaut. Oke. Okay. Lo, es teh ku. Es teh ku ya iku. Balik no ya es teh ku. Salah, gak boleh bagi. Es teh ku ya iku. Balik no ya es teh ku. Wow, disaut es teh ngono ae wis mewek culo. Wes, ayo disedot ayo. Iya wes. Wena, seger. Wah, es tehku. Loh, kok malah nangis lagi? Wah, es tehku. Ya balik, ya gembeng, nangisan. Wah, apa sih culo kan iku? Masa kalau es teh ngono ae atik tangisan? Udah ngono le, iki aku asli nih lagi stres. Stres? Lah apa culo? Cek cilu kok stres? Iya, gembeng lah iki. Lah apa rek? Atik, stres-stres barang. Aku nang oma mau disenangi emakku. Soalnya telinan HP sedinoan. Yo biasa ngono iku lho. Mak-mak nyenani anake. Aku lek ngadepi ngono iku gak tak gawe pusing. Tak ikhlas no ae rek. Kulepas dengan ikhlas. Mantul Mas Dafa. Anak sing ngono malah mana lek. Mali disenangi emakku, mali ngono HP-ku dibanting emakku. Pecah kabeh. Waduh, kok serem ngono jelo. Mangkane iku yo, HP-ku kan malang yo. Tapi masih ngono aja di kawe pusing wek. Ya aku dari awakmu yang mendingan ikhlas lo ae cuma gue lepas dengan ikhlas. Semakin mantul ae Mas Dafa iki lek. Ada sing luwe pala mana wek. Lo apa mana cuma? Iki mau aku wes stres banget mau HP ku rusak. Aku yang ngeloso ulet ku iki kok mesti ono sing kulang. Sikil ae aku gak duwe. Apa oh? Pak aku gak duwe sikil boyo ambe Mas Dafa. Wes sumpah kapi aku lek. Cemen kan cuma. Aku wes putus asa. Tak ingin bunuh diri. Kenapa tak bunuh diri balang?
Aku tuku apa tas tak tambah leste. Halah, mana lagi tiket? Cek tas saya ate tahu beste. Malah kon saut kon ambil barang barang lek. Kure pas kurun apa jelek? Apa tas? Santai aja kurang gurimu. Meh, wanya kurun ini kesediaan tak pernah melintis. Tapi kau alhamdulillah saya lewat tu sipet. Kata orang tuanya itu ada lek. Aduan tu sipet so arang kau ni. Kau tu tak barang barang ni. Wanya itu ada orang ini kok malah diter betul je nak. Loh, akan dapat ya kes itu loh. Tapi Laisa ya malah kulpa nak. Kambingnya dikulpan wae mak, ben palae gede. Iya sih, pinter temen anjane anak e mak iki. Tapi kan awake dhewe iki kurang mampu. Apa meneh wedhus iki satu-satunya kelangan awake dhewe. Awake wedhus iki gak gitu, awake dhewe gak iso tuku beras. Iso-iso malah awake dhewe mangan botol. Yo, iya to mak. Tapi ra tak kon kok awakmu iku mau pinter to loh. Ya apa iki wedhus e asrane awakmu. Iki wedhus e dolan pasar yo to loh. Gak apa-apa to mak. Gak apa-apa. Mak percaya ambek awakmu to loh. Lah terus iki legane pi loh mak. Ya pokoknya regoe iso sak juta mendekor. Iku sakjane wis murah tapi ya gak apa-apa sing penting cepet payu. Paling kan ya engko wedhus iki digawe kurban ambek sing tuku. Dadi awake dhewe kecipratan pahala sithik-sithik ya. Ini ya lho regoe iku ana jutae. Wis aman pokoknya ana jutae. Jutaan lho. Jutaan ya mak. Ya wis lek ngono aku pamit sih mak ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati to lho. Mak, wedhuse wis payu mak. Jutaan. Alhamdulillah. Ya apa itu mau cerita ya? Pertama ditawal 500.000 mak. Lain aja, masuk ditawal mulai nemen. Yuk kata kek no mak. Pinter aja nih anak emak ya. Nanti nih yang tuku jaman saya itu mesti jalur murah kok. Le iku ya wes ketiun sih mak. Wong tuku mesti jalur murah. Oh iya. Pinter lah mutlo. Terus pas ditawar itu mau nggak jawab ya apa cula? Ya aku ngomongnya nih mak. Pesen nih emak lagu nih kudu jutaan. Alhamdulillah sak malini mikir suwe. Akhirnya wongnya gelem tuku lagu jutaan mak. Emangnya akhirnya produksi paling berang juta. Setengah juta mak. Sesuai pesenin sampean mak, payu jutaan. Mantel ya mak. Mantel apa tuh lo? Awalnya dewe gak ada duit, malah rugi akeh. Lalu awalnya dewe dina ini makan apa? Ya makan sate lah mak, kan saiki Idul Adha. Oh ya wes, iki sate nemplok. Sate apa ini mak? Sate botol. Santai aja kunang gurimu. Oke jen. Kan baru ini paling enak itu dodolan trompet. Wes mesti laris. Sopo yang mesti pengen nyebul trompet. Bu maksudnya apa? Pokoknya nyebul trompet. Trompetnya dijual, Cak? Ya dijual, Rek. Masa dijual, Cak? Pilo, Cak, legane? 10.000 sito, Rek. Lek tuku loro? Tuku loro ya 10.000. Lek telu? 30.000. Papat? 40.000. 5? Loh, Rek, jadi kok gak ono? Iki anyar kabeh ta, Cak? Anyar kabeh, Rek. Aku tas kulaan iki. Masa aku dodolan barang bekas? Wis pasti iso muni ta, Cak? Ndelok gak percaya iso dicoba. Pengen sing ndi? Sing iki? Le sing iki? Sing iki ja. Iki. Wis apa ya? Si Dodo ku sing ndi iki? Gak sido, Cak. Loh, ya apa sih? Trompet bekas kabeh gak ana sing anyar, Cak. Loh. Lah iku mau bekas sampean sepul, Cak. Loh, rek. Ya wis, Cak. Dadah. Loh. Lati besi ngono ta kalepmu? Ya iblek. Wes, gak akeh kesuwen lek. Ayo gang disumet. Siapa ya? Hati-hati culo. Engko lek kebledosan. Gak lek, aku wis profesional. Wis pengalaman lek. Santai ae. Aku tak sing menghitung mundur yo. 5 4 3 2 Ayo lakoni ku lek. Wah, Mas Dava. Iki aku wis katung gledeg. Iya iki. Lho rek, iku lak mencon he. Iya. Anjen mencon iki Mas Dava. Mosok lempel. Hati-hati rek, ojo dolinan mencon. Lah, apa sih Mas Dava? Bahaya rek. Engko lek kebledosan lho. Gak apa-apa Mas Dava, aku pengalaman nyumet mencon kok. Mencon iku itu manakno kebakaran. Gak apa-apa Mas Dava. Wong iki mencone cuma sak upil kok. Cuwilik kok Mas Dava. Lho, cuwilik ane, mencone. Iya Mas Dava. Berarti gak bahaya. Wis ta wa, gak popo gak popo. Lo, lek gak popo ya, aku dijak rek umat mercone. Lo ala, Mas Dava, saya gak gelem tulinan melcon. Ket mau po. Wis, ayo kita sumet melconnya.
waktunya bersama-sama. Hitung mundur. 5 4 7. Bahasa Inggris, Pak. Boys. Halo, Mas Dava, kesuwen. Wis, tututi ae yo. Yo wis, mulai hitung mundur. Bahasa Inggris yo, Lek. 5 4 3 2 1. Le, gak apa-apa, Lek, ya? Iya, iya, Lek. Yo, soalnya cula wis pengalaman, Lek. Pengalaman apa, Rek? Ngawur ae kone kabeh kuwi, Rek. Bener mercon iku bahaya, Rek. Iso marane kebakaran. Bahaya apa, Rek, Cak? Wong wis jelas mercon tak sumet. Gak ono masalah ngono lho, Cak. Cak iki niki, apa sih? Atik mbelayel balang. Wong gak apa-apa ngono lho. Arek kok dikandani ngeyel tok. Gak masalah apa nih? Delokane iki. Yo, Cak.